ban serep kae ya ora. Ban serep ya nang kon meneng. Enggak, sing tak karep lagi roda dunia iki lho, roda dunia. Dunia dunia ki nek rodane apa? Kulo ki wah, iki nek kadung roda dunia bocor piye kowe? Piye Pak? Bayangno aku angen-angen kuat tuh. Baik, setelah ini akan dilanjut proses penyerahan tokoh parikesit dari Bapak Pimpinan Pondok Modern Darussalam Gontor kepada Ki Bayu Aji sebagai tanda dimulainya acara pada malam hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan diserahkannya tokoh parikesit kepada Ki Bayu Aji, maka pagelaran wayang kulit pada malam hari ini secara resmi dinyatakan dibuka. Mari kita beri tepuk tangan yang meriah. Baik, setelah ini akan diadakan sesi perfotoan bersama. Untuk pose yang pertama yaitu pose resmi. Dalam hitungan ketiga, 1, 2, 3. Selanjutnya dengan pose takbir dalam hitungan ketiga 1, 2, 3. Pose yang terakhir adalah 100 tahun Pondok Modern Darussalam Gontor. 1, 2, 3. Terima kasih kami ucapkan kepada Ayahanda Pimpinan Pondok Modern Darussalam Gontor dan Ki Bayu Aji. Kepada Ayahanda kami persilakan untuk berkenan kembali ke tempat. Terima kasih.
Amiji dateng kang abdi kula pun patih Bramangkara. Lan kowe abdiku Haring Togok. Wonten pangandika ngadhawuh animbali kang abdi kula pun Togok. Lan kowe mbilung? Ya, ada apa bose? Mulane kowe kabeh adoh tak awit cedak. Cedak tak araketake awit jeneng ingsun kepengin sabet jagong kelawan sira Pati. Kepareng paduka sinuwun badhe nganti pirembagan perkawis menapa? Kula wonten dawuh. Aku iki mapan ana negara Traju Trisna, ya negara Surateleng. Awit nampa tinggalane wong tuaku Kanjeng Rama Prabu Bima Narakasura. Manut kabar sing tak tampa, wong tuaku Prabu Bima kuwi putrane Narendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Rampunging perang Baratayuda Jaya Binangun. Nganti wektu dina iki aku mau kepengin ngerti sing jeneng Prabu Kresna kuwi wis mati apa isih urip? Inggih sinuwun, menawi paduka ndang dhateng kula manut pawarta ingkang kula tampi, Prabu Kresna mriku tasih sugeng, tasih angaratoni wonten negari Dwarawati. Oh, yen ngono Prabu Kresna isih urip. Inggih sinuwun. Walah dalah. Togok kula wonten dawuh. Gandeng Prabu Kresna isih sugeng lan uga isih halaraton ana negara Dwarawati. Mongko aku iki kapernah putune Prabu Kresna. Mula kepengin banget aku ngaturake sungkem kelawan Eyang Prabu Kresna ana negara Dwarawati, kok. Inggih. Menika sakelangkung sae. Tegesipun paduka menika putu sing ora ninggalake marang sejarah. Mengganggu ora? Mergo paduka Ki Dadi Ratu jalaran nampa warisan saking Kang Rama Prabu Bima Narakasura. Mongko Prabu Bima niku putrane sinuwun Prabu Kresna. Sampun sakmestinipun paduka menika putu kedah bekti kaliyan ingkang Eyang. Niku tegese sampeyan niku piyai sing ora ninggalake marang mula bukane sing ora lali kelawan sejarahe. Kula sarujuk sanget. Kula sarujuk sanget. Monggo
menawi kepareng paduka enggal-enggal kula kanthi bidhah wonten negari Dwarawati kula dherekaken paduka ngaturaken sungkem dhateng Sinuwun Prabu Kresna. Ya, pancen kuwi sing dadi kekarepanku. Nggonku dadi ratu durung pati-pati lega yen durung ana pangestune Kanjeng Hyang Prabu Kresna. Mula kan saka kuwi go aja ndadak kesuwen sumengko rasane atiku nggonku kepengin ninggal sungkem marang Hyang Prabu Kresna go. Lan indriya mangu mangun kong kanduhan rimang lelena tanpa kanin yen tan tulus manggo sang Hyang Utama mangkono sang nata mudha wis nyolong ngerepa yang langit ninggal yuwana klaman bangun sarang tinon derek kekuneng surang sarate tanpa deng Kanjeng langit kalak-kalak katon liring sanging sang kawet gandrung sabareng kadulukir moyak mayik tatyem tias baliwur pulau maris hanggandrung durung nganti aku budal marang negara Dwarawati teko iki ana pawongan munggah ana pendopo negara Trajutrisna mangko to Kisanak mara diage ngaku Kisanak kuwi sapa sing dadi jenengmu lan saka ngendi Kisanak iya Prabu Sawarka ditepungake wae aku iki saka Plasa Jenar jenengku Raden Kertiwindu oh saka Plasa Jenar jenengmu Raden Kertiwindu iya lan kowe aja kaget yen to aku wis ngerti karo jenengmu Sang Prabu Sawarka mangko dhisik Kisanak ana parigawe apa katon sumengko pratamu ana pendopo Trajutrisna iki iya mulane aku prapta ana negara Trajutrisna awit rasa sumengkaning atiku aku kepengin banget njejeke marang sejarah ingkang wektu dina iki wis padha dilalekake utawa padha ditutup-tutupi sejarah sing bener mangko dhisik kowe duwe karep njejeki sejarah kuwi sejarah perkara apa aku tak takon karo kowe Prabu Sawarka piye kowe mau kandha durung budal marang Dwarawati iya karepmu kepiye Raden Kertiwindu aku iki ratu ana ing Trajutrisna Prabu Sawarka iki putrane Kanjeng Rama Prabu Bima Narakasura Kanjeng Rama Bima Narakasura wis seda nanging isih ana leluhure ingkang wajib tak bekteni ya kuwi Eyang Prabu Bathara Kresna ing negara Dwarawati. Kula dina iki aku arep budal marang negara Dwarawati, aku arep ngaturake sungkem pangabekti marang
Kanjeng Hyang Prabu Kresna. Ya, aku bareng krungu kandhamu kowe arep sungkem karo Prabu Kresna kuwi. Rasaku kok malah ora kepenak, kudu kepengin guyu karo tumindakmu kowe Prabu Sawaraka. Mengko dhisik. Kowe kok guyu karo aku iki karepmu kepiye? Ngene. Yen kowe kepengin ngerti sejarah, sadurunge aku crita sejarah sing dawa-dawa, luwih dhisik aku tak njejeke nggonmu kowe ngaturi marang aku. Kowe yang ngaturi karo aku nganggo sesebutan Eyang Kertiwindu. Lho, Eyang Kertiwindu? Iya. Lah kok kowe ngaku yang dadi eyangku kuwi? Perkarane opo? Ora kok aku ki ngaku aku. Ya, aku ora kok ngaku aku iki babar pisan ora. Ning sing bener kowe yang ngaturi aku Eyang Kertiwindu. Kowe kudu ngerti aku iki sapa. Aku iki putra sawarga Kanjeng Rama Patih Sengkuni ing Ngastina biyen. Oh, Paduka Eyang Kertiwindu putranipun Eyang Patih Sengkuni Ngastina. Ya. Aku iki putrane Kanjeng Rama Sengkuni Pepatih Ngastina biyen. Waduh, nyuwun pangapunten Eyang. Menawi kula nungkak krama mboten basa kaliyan Paduka, ora apa-apa. Wong jenenge ora ngerti iki ora apa-apa, sing jenenge ora ngerti iki ora dosa. Lah iki lho. Piye? Iki wis arepene gejala-gejala sing ora apik. Anak Sengkuni tekan kene iki terus arep ngopo? Kok aja sok suudon sik, ya ta? Aja berprasangka buruk sik, ngono. Aja terus nek anake Sengkuni iki terus elek urung mesti, ngono. Ya ta, urung mesti. Ngono. Bapakne elek, anake urung karuan elek. Mula kowe iki aja duwe pikiran sing ora bener sik. Nyuwun pangapunten, Eyang Kertiwindu. Kula malah babar pisan nyuwun katerangan anggen Paduka nyecenges kalian kula, anggen kula badhe sungkem wonten negari Ndwarawati. Ngene, Prabu Sawaraka, aku tak ngandangi kowe. Nanging kowe kudu ngerti, yen tok uripe Kertiwindu kuwi aku ora seneng kondo sing goroh. Aku ora seneng apus-apus. Sing tak kandhake iki mung apa anane. Liripun kados pundi? Upama kowe arep ngaturake sungkem kelawan Prabu Kresna sing tok anggep mbahmu, monggo ora apa-apa. Ning kowe kudu ngerti sejarah sing saktenane, sing nganti dina iki mung ditutup-tutupi, ora ening sing padha wani walaka nyandhakake sing apa anane tumrap sejarah mula negara Traju Tresna iki. Prawi wonten kepareng Paduka Eyang, kepareng kula nyuwun dawuh. Sejatosipun kula kalian Eyang Prabu Kresna menika kados pundi? Ngene. Bener. Yen to kowe kuwi anake Prabu Boma Narakasura. Prabu Boma kuwi anak Prabu Kresna. Kuwi pancen bener. Nang kowe kudu ngerti. Sing saktenane sing ngukir jiwa ragamu kuwi dudu Prabu Boma. Kowe iki mung anak pek-pekan, kowe iki mung anak pupon, ngerti? Lho, kok mekaten? Ya. Narendra Surateleng biyen ya negara Traju Tresna iki jenenge biyen Surateleng negaramu iki. Mekaten. Kuwi ana ratu jenenge Prabu Bomantara. Prabu Bomantara. Ya. Prabu Bomantara bakal bedah kayangan Suralaya. Nalika semana para dewa ora ana sing bisa menang karo Prabu Bomantara. Mula banjur kongkonan utawa golek serayan jenenge Bambang Sitijo. Bambang Sitijo kuwi wong tuamu sakwise dadi ratu jenenge Prabu Boma Narakasura. Bambang Sitijo magot minangka dadi jagoning dewa tetandingan kelawan Prabu Bomantara. Satemah Prabu Bomantara tumekaning pati. Sakpatine Prabu Bomantara ninggal bayi ya kowe kuwi.
jroning batin. Prabu Bomantara mati ninggal anak isih bayi. Iki apike arep dikapake, arep dipateni apa ora? Rasane Prabu Boma isih sangga rugi jroning ati, banjur ditraju ki tegese ditimbang. Prabu Boma Narakasura nimbang karo watine, yen tak pateni mesake mergo iki isih bayi, nek yen urip mongko iki anake mungsuh. Nanging gandeng ditraju kuwi Prabu Boma Narakasura isih tresna karo kowe, mula kowe ora dipateni, kowe diuripi diopeni nganti gedhe. Kanggo tenger yen Prabu Boma Narakasura tresna karo kowe, negara iki dijenengke Traju Tresna. Mergo traju utawa nimbang katresnane marang bayi abang ya kowe kuwi. Banjur kowe dijenengke Prabu Sawarka, diopeni kaya anake Prabu Boma Narakasura dhewe. Kuwi sesaya gedhe Prabu Boma Narakasura banjur ayun-ayunan yuda karo wong tuane ya kuwi Prabu Kresna. Nalika mbiyen ana perang gedhe sinebut Gojali Suta. Gojali iki wong tuwa, Suta kuwi anak. Perange wong tuwa karo bapak ya kuwi wong tuane Prabu Kresna mungsuh karo anake Prabu Boma Narakasura. Satemah Prabu Boma tumekaning pati. Wis saiki coba candhakana. Apa kok ya isih ana trah Dwarawati? Mergo kowe iki mung anak angkat, kowe anake Prabu Bomantara sing dipateni Boma. Lah kok kowe arep sungkem karo Kresna kuwi ketemu pirang perkara? Pikiran kuwi. Waduh, Eyang, padang terawangan raos sing manah kula, menawi kula menika sejatosipun sanes putra ingkang saestu kaliyan Kanjeng Rama Boma Narakasura. Lah ya dudu anak tenan wong Prabu Boma ki ora ngukir jiwa ragamu. Kowe iki mung anak pek-pekan, mung anak kupon kok. Mula kowe ora sandadak bingung kudu sungkem karo Prabu Kresna. Ning kepara tak kandhani. Dina iki lelakonku ora beda karo kowe. Aku ditinggal wong tuaku kuwi jalaran saka kejeming perang Baratayuda Jayabinangun. Antarane Pandhawa karo Kurawa. Nganti aku dadi bocah sing kelangan wong tuwa, kuwi jalaran saka kewengisane Pandhawa. Pandhawa kuwi kondang becik, nek ya mung lelamisan wae. Sejatine wengi sing ngungkul-ungkuli. Buktine kaya lelakonku iki. Kanjeng Rama Patih Sengkuni mati sia karo sing jenenge Werkodara. Sambung rapete Pandhawa karo Kresna. Kuwi kena tak ibaratake jaran karo kusir. Jarane Pandhawa 5, kusire Kresna. Mula Prabu Sawarka tak kandhani. Yen kowe dadi aku aja ndadak kowe nyembah karo Kresna. Kresna kae mungsuhmu, klebu Pandhawa kae mungsuhmu. Tak jaluk, ayo. Aku ewang-ewang ngono, manunggalake kekuatan. Liripun, aku kepengin balekake kamardikan negara Ngastina. Tak rebut saka tangane Pandhawa. Oh, makaten. Iya. Ora usah kowe dadak mikir sungkem marang Prabu Kresna. Dina iki kowe manuta karo aku. Tak kanthi mateni Pandhawa, lan uga mateni Kresna, kuwi sing dudu apa-apamu. Oh iya. Wah, ladalah. Kula nembe ngertos menika menawi kula sanes putranipun Kanjeng Rama Boma. Aga kowe ya ora crita karo aku. Ora bakal. Aga kowe ora bakal crita karo kowe. Sing jenenge abdimu Taga karo Mbilo kuwi butuhe wetenge wareg, lambene klimis. Wis. Mula sejarah-sejarah kaya ngono kuwi ora bakal dikandhake karo kowe. Ya ta? Arep ngerti nek wis dipakani wetenge wareg, dheweke ya mung bisu wae. Ora bakal cerita karo sapa-sapa. Abdi sing kaya ngono kuwi aja tok openi. Kuwi abdi Kulinagara, kulino apus-apus. Waduh. Wis remuk. Ki rombongan teko anyar ya arep gawe masalah. Negarane kene iki jane wis ayem tentrem.
Mula ngene lho, jebul ya bener kowe kan. Kowe mawak wis mikir elek to. Lah iya. Aku ya wis jane aku ya ora nganti mikir kaya ngono kuwi. Tak kira nek anak Sengkuni iki beda watake jebul ya padha karo gerangane. Heeh. Padha karo bapakne. Mula iki ya dadi Sengkuni junior. Heeh. Nganti dadi onen-onen nyendi papan ya desa ya kutha ya pondok pesantren barang kuwi nek ana Sengkunine ora tau tentrem lah kok tenan coba. Iya. Wis arep lakon apa ngene iki. Ayo, kowe nggugu karo aku. Kowe aja mung nggugu karo adimu. Yen kowe gelem nggugu karo aku bedah negara Ngastina sing saiki wis dikuasani karo Pandhawa. Mengko kowe arep njaluk dadi apa tak lakon kowe njaluk pangkat apa tak wujuti. Oh iya. Eyang menawi tetela mekaten kula mboten saestu sungkem dhateng negari Ndorowati. Kepara dinten menika kula badhe ngetapaken wadyabala bedah negari Ngastina mejahi Pandhawa tuwin Prabu Kresna. Tak enteni ana coba. Nggih. Kowe kok nutup-nutupi sejarah? Kowe kok nutup-nutupi sejarah? Manggil nggih. Mboten namung kula menika ora jujur menika mboten. Namung kula menika netepi dawuh para pinter sing jenenge Dura Sembada. Dura Sembada niku apus-apus ning kanggo kabecikan upamane negari Surateleng mriki, negari Trajutresna dibedah dening mungsuh. Mongko mungsuhe goleki Paduka Sinuwun. Takon kalih kula, ratumu ning endi kok? Jane kula ngerti, ning kula ngapusi etok-etok ora ngerti. Jalaran kula nyelametke Paduka Sinuwun. Niku jenenge Dura Sembada. Ngapusi ning kanggo sing kabecikan, ngaten. Mila kula boten matur kaliyan Paduka jalaran sejarah sing wis rampung ya wis ora usah diundak-undak maneh. Bakune ora nglalekke marang sejarah sing apik. Sejarah sing apik ayo dibacutke, sejarah sing ala ayo padha ditinggalake. Ngaten lho. Negari Paduka iki pun ayem tentrem, kabeh wis padha seneng atine, para kawula wis ora duwe rasa miris. Lah yen negara iki isine mung perang wae niku terus njing napa sing arep mikir para kawulane. Tur nggih, ngeten lho Bos. Orang hidup itu kalau cuma balas dendam itu tidak akan selesai, ngeten nggih. Balas dendam itu ora arep rampung upamane Paduka mateni Kresna. Mengko anake Kresna ya goleki sampeyan, arep mateni sampeyan. Terus mengko anak sampeyan goleki anake Kresna. Iku terus ngoten niku terus ora rampung-rampung. Mila wong urip niku supaya uripe bahagia niku buanglah rasa dendam niku ben pikirane enteng atine ayem ngoten. Mila kula suwun sampun ngatos Paduka menika gugu aturipun Kertiwindu anak Sengkuni. Paduka ora mboten pirsa to Sengkuni niku pripun. Bratayuda iso dadi kaya ngeten iki ya jalaran saka lambene Sengkuni sing lamis iki. Sengkuni niku ora seneng wong rukun. Sengkuni kuwi ana negara ayem tentrem, dheweke niku serik. Kula kok malah jubriya. Niki mau ngarep ngedu sampeyan kalih Pandhawa. Nyun panapunten lho. Aja nganti dituruti. Mengke yen Paduka nurut kalih Kertiwindu, niku malah ngrusak negara sampeyan dhewe. Ora ijep. Aku ora arep gugu karo kowe kok. Aku luwih percaya karo Hyang Kertiwindu. Aku kepengin jejeke sejarah. Mula kang saka kuwi aja ndadak kowe kok yang rembug, aja nganti karo ndeng gawe. Berungkap impul gajah gelar singo barong akwar mudi patine Pandhawa lan Prabu Kresna. Wulan jane arep kudu iso bedah negara Ngastina. Oh iya, nek ngaten monggo kula dherekaken.
dina iki para Pandhawa bakal misuda parikesit ing bakal dadi ratu. Aja nganti kasembadan. Sumpahe Kertiwindu. Negara Ngastina kudu bali ana tanganing turun Kurawa. Oh, Rama Sengkuni. Rama Sengkuni paduka ingkang sampun kondur kasedan jati. Keparengon jangkung dhateng kula. Badhe kula ora arek para Pandhawa sak turun-turunipun Rama Sengkuni. Aduh Bathara Gundang Murwa
Suwuh wardine sirna arep nenggih swasana tentrem data hangesti wondene pitana iku luhur sirna kang mala mahanani jagat tentrem lamun kita hangesti marang luhuring budaya anenggih negari pundita ingkang minangka purwakaning carita ingkang kaeta wadi dasa purwa ing pamarang sawiji adili luwih dasa 10 purwa marang wiwitan ing mangke datan kadi gumelaring nagari Ngastina inggih ing nagari Gajahaya ya sinebat ing nagari Liman Benawi mila alasta nagari Ngastina mangko werdi nguni iyasaning Prabu Hastimurti ya Prabu Nahusa sinebat Gajahaya Liman Benawi labet ing nguni tilas kedatoning gajah minangka bebukaning kandha labet ngupaya negari 100 tanantuk kalih nadyan 1000 tanantuk sedasa negari Ngastina ing nguni wenang sinebat bumi kencana awit wus asusura prating manca negari negara kang panjang kunjung pasir ukir jinawi gemah ripah karta tata purwaharja panjang dawa capane punjung luhur kawibawani pasir samudra negara kinembung segara sugih sungapan lan suwitan ukir gunung Nusarukmi mahewu pinangku gunung bebanjengan telaga iwansan sendang dadi untuk sumbering toya Benawi roh tulus kang sarwa tinandur bumi subur pasiten nawur apa kang tinandur sempulur kang sinebar kababar gemah dadi temara rajaning praja dumugining desa ngadesa minggahing parden lan pagunungan tarta mangku werdi ayem tentrem nikmat umangat satata nitya tata racak para warga samya sembada gesangira cukup ing boga wastra wisma lan pesarasan sarta kamulyan lan kahabagyaning keluarga raharja tebih ing marang muka labet para bintara kang padha manggul sanjata tulus prasetya setya ing jalma sarta ngetepi marang sumpahing prajurit kaya mangkono sapurnaning perang Baratayuda jaya binangun Prabu Suyudana gugur ing nadyaning Rananggana ing mangke ingkang nglenggahi negari Ngastina yaiku Sang Prabu Kalimataya ya Sang Prabu Puntadewa ya Sang Prabu Yudhistira Guna Talikrama Darmaputra Darmawangsa Darmaraja ya Sang Anjatasatru nyata Prabu Puntadewa Narendra ingkang sinunglu Diraseta minangka cihna sucining manah dasar mahambekta hita Darmahita Surahita Samahita masih kawimbuh lila ing donya ikhlas marang pati tansah ngagengaken watak kabrahmanan mila salamine gesang Sang Prabu Puntadewa datang ngate pisah kelawan kitab suci wonten kaya mangkono nalika wau Sang Prabu Puntadewa miyos ing Stinggil Binatarata lenggah mungguing dampar kencana lemekan babut prangedani ing wingking ketinggalan ngaglah kadang panenggak kekasih Raden Werkodara ing samangke lenggah wonten ing kasatriyan Banjar Junut tan kantun Sineba Narendra Mandaraka Prabu Nakula Prabu Sadewa anggetosi palengganing Sang Prabu Salya ingkang wis gugur ing Baratayuda minangka pamungkas sing pasiban nenggih patih tambah ganggeng ing wingking handir para prajurit ingkang sami gantung sebo Tatan Pantara dangu nampi dhateng Pratanira Narendra Mandura Prabu Baladewa minggah wonten ing Siti Hinggil negari Ngastina mangkono Sang Prabu Puntadewa sigra angacarani dhateng ingkang katemben prapti
mangrenggo mengkuri manggen tanpa sirih halep nikang omah mas lir ing langit Sutomo Gusti Sasongko Kasongan Surya Prabanyo sumungsun kaswa sari-sari samyo manus ning sarira Mani rasa kanto ujwalane sumono narduka candra kusuma Tidem jroning pananggilan semune kawuryan
bedolan saban-saban kanthi Prabowo kekas ketaring tiang kang sami sumewa panono kang nyaboh iwo kawula nuwun Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka kula sakadang ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk wonten sahanten padha paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Inggih Yai Prabu Puntadewa sampun kula tampi dumawaos sami-sami mugi pangestripun kakang tumrap dhateng paduka Yai Prabu Puntadewa miwah kadang-kadang kula Pandhawa. Inggih mugi pangestu paduka Koko Prabu anyawapi kasantosan tumrap kula sakadang Koko Prabu. Daya-daya kula nyuwun dawuh wonten wigatos ingkang pundi ketingal paduka Koko Prabu sumengko rawuh wonten ing pandhapi negari Ngastina menika Koko Prabu. Inggih Yai Prabu Puntadewa saderengipun Kang Raka Mandura matur kathah-kathah keparenga paduka Yai Prabu mernata ing penggalih ingkang supados boten kelintu tampi badhe nampi atur kula mriku Yai Prabu anjreng bos piturut kasiliring samirana Kejawi mertinju dumateng Karaharjan paduka Yai Prabu Puntadewa astunipun wonten kalih bab ingkang perlu kula aturaken. Ingkang sepisan puninggih kula nderek mangayu bagya anggenipun para Pandhawa sampun saged netepaken dhateng wayah kula pun parikesit ingkang badhe nglajengaken gumantos palenggan Narendra wonten negari Ngastina menika Yai. Awit paduka Yai Prabu ngrumaosi sampun titi wanci lengser keprabon tumunten badhe madhep Brahmana. Nuwun sewu Yai Puntadewa, ambok bilih dipun keparengaken kula badhe nyuwun katerangan perkawis menapa Koko Prabu.
nuwun sewu para kadang Pandhawa menika milih parikesit menika mawi dasar menapa? Inggih Bapak Prabu, pramila kula sakadang milih wayah kula parikesit minangka dados Narendra mawi tetimbangan kodrat tuwin wiradat. Kodrat tuwin wiradat inggih liripun dos pundi Yayi? Lelampahan ingkang sampun kawuri nitik saking kodratipun kula tingali wiwit saking Yayi Janaka sampun nampi wahyu Makutha Rama lajeng anak kula sawargi Abimanyu ugi sampun nampi wahyu Cakraningrat ingkang mongko sinten ingkang saged nampi wahyu kekalih kala wau ing benjangipun pinarengaken kaliyan pangeran nurunaken wijining ratu. Bapak Prabu ningali kaliyan kodrat ingkang nurunaken sampun cetha bilih kang wayah parikesit sampun piniji kaliyan pangeran minangka Narendra Ngastina awit parikesit menika turunipun Yayi Arjuna anakipun Yoga Kula Abimanyu Bapak Prabu. Oh inggih leres Yayi saha perkawis Yayi Janaka tuwin Abimanyu nampi wahyu menika pun Kakang Baladewa nekseni piyambak. Lah lajeng tembung wiradat menika kala wau mapanipun wonten pundi Yayi? Bapak Prabu nalika perang Baratayuda Jaya binangun jagat sampun nekseni kados menapa Yayi Janaka anggenipun natohaken jiwa raganipun kangge merdikaaken negari Ngamarta tuwin wetahing para Pandhawa. Kawimbuh anak kula pun Abimanyu ingkang sampun gugur dados bebanten wonten ing madyaning Bratayuda Bapak Prabu. Nuwun sewu Yayi, menawi perkawis lelabuhan ingkang dipun ketingalaken wonten Bratayuda kula kinten mboten namung Yayi Janaka kemawon. Nanging ugi mboten sekedhik pangorbananipun Adi kula Werkudara. Piyambakipun ugi mawi tombok guguripun anak kula Gatotkaca Yayi Prabu. Ora ya ngono ta Werkudara? Iya. Bener sing dadi ature Baladewa kakangku. Nanging kepiye Di? Tak jaluk yen kowe nyawang ing bab lelabuhan nalika Bratayuda aja disawang saka pancer wong tuwa lanang bae ning uga deloken saka pancer wong tuwa wadon. Karepmu kepiye? Parikesit kuwi anak Abimanyu karo eyang mantu Utari. Monggo eyang mantu Utari kuwi putra kakek Matswapati ing Wirata. Nalika Bratayuda biyen sing ngaragati eyang Matswapati kawimbuh isih